إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأولاده وأصحابه من التابعين والعلماء العاملين والشهداء والصالحين من المقربين من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ثم إلى حرد أولياء الله في هذه القرية ثم إلى حرد أولياء الله في هذه البلدة ثم إلى حرد جميع أولياء الله أينما كان من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا وبهريا ثم إلى حرد جميع أستاذنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن حقوق علينا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ونخص خصوصهم من حضر في هذا المسجد شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz ingkang tansah kita takzimi lan kita mulyakaken wonten ngarsanipun pengurus musala Baitus Salam saha jajaran pengurusipun ingkang kita mulyakaken wonten ngarsanipun para bapak-bapak, ibu-ibu jamaah musala Baitus Salam ingkang kawula mulyakaken. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah kula saha panjenengan sedaya wonten ing enjing punika tasih pinaringan sehat wal afiyah. Sehingga kula panjenengan sedaya kanthi iman Islam saha kesehatan punika kula panjenengan sedaya saged kempal wonten ing masjid musala Baitus Salam kanthi manggi karaharjan kasantosan saha keceriaan. Mugi-mugi kembal kula panjenengan sedaya mbeta manfaat maslahat lan angsal ridho saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam mugi katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun wonten ing yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kula panjenengan sedaya wonten ing dinten punika mlebet wonten ing setunggaling wulan, di mana wonten ing wulan punika wonten peristiwa besar ingkang dados sababiyah donya kula panjenengan sedaya niki wonten. Artosipun wonten ing bulan Rabiul Awal punika lahir setunggaling panutan ingkang dados utusanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang badhe nyelametaken kita panjenengan sedaya baik wonten donya dumugi akhirat. Inggih punika junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila kula panjenengan sedaya kedah mangayu bagya kanthi saestu kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saged madangi dhateng kula panjenengan sedaya melalui syariatipun inggih punika syariat utawi ajaran agama Islam. Kanthi ajaran punika kula panjenengan sedaya ngertos perkawis ingkang halal, ingkang haram, ingkang batil, ingkang boten, sehingga kula panjenengan sedaya menika saged selamat saking bendunipun Allah Subhanahu wa taala.
Para rawuh ingkang kawula mulyakaken di antara ajaran agama kula panjenengan sedaya menika ingkang langkung utami adalah salat 5 waktu. Salat 5 waktu merupakan oleh-oleh terbesar saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakunduripun Isra Mi'raj. Wonten ulama ingkang ngendikaken salat pertama kali ingkang kita lampahi utawi ingkang dipun lampahi dening Kanjeng Nabi inggih menika salat subuh. Amargi sakunduripun Kanjeng Nabi kondur saking Isra Mi'raj menika Kanjeng Nabi dumugi dalemipun wekdal subuh, lajeng salat subuh menika menjadi salat yang difardukan pertama kali. Lah ngantos sapunika kula panjenengan sedaya tasih setia, tasih istiqomah, tasih kontinu dalam melaksanakan napa ingkang dados ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bilih kula panjenengan sedaya dados tiyang Islam menika selain kula panjenengan sedaya menika bersyahadat, kula panjenengan sedaya nglampahi salat. Dipun dawuhaken para ulama wonten ing kitab Syu'abul Iman bilih salat 5 waktu menika ibarat tiang dagang menika modal utama. Kula yakin tiang parakan unji menika boten badhe istiqomah anggenipun sadeyan menawi anggenipun sadeyan menika boten wonten badine. Pak Didik wonten napa boten? Pak Didik menika boten bakal istiqomah dodol sanyo lan alat-alat sanesipun menawi boten wonten badine. Nggih napa boten? Balik modal mawon genep sebulan mawon niku pun pegak. Napa malih mboten wonten badine sama sekali, napa malih modale tambah modal madil. Semanten ugi kula panjenengan sedaya sebagai tiyang Islam menika salat 5 waktu menika ibarat tiyang dagang menika modal utama. Lah kula panjenengan sedaya menawi namung nglampahi salat 5 waktu mawon, berarti kula panjenengan sedaya anggenipun salat dereng wonten badinipun. Mila dipun gambaraken dening para ulama wonten ing kitab Syu'abul Iman, nalikane kula panjenengan kepingin angsal badinipun ngibadah salat menika selain 5 waktu kula panjenengan sedaya dipun aturi nglampahi salat-salat sunnah. Itu bagian dari perintahipun Kanjeng Nabi. Lah ingkang pertama napa? Salat sunnah menika wonten ingkang sifatipun taunan. Menika salat sunnah ingkang paling afdol. Ya salat sunnah ingkang sifatipun taunan menika ingkang langkung afdol niku salat hari raya Idul Adha saha Idul Fitri. Mila saking punika kula panjenengan sedaya ampun ngantos wonten ing Idul Adha utawi Idul Fitri boten nderek salat sunnah Idul Adha Idul Fitri. Biasanipun ingkang saged ingkang dados adat kula panjenengan sedaya ten kampung kula panjenengan sedaya pelaksanaan salat Idul Adha maupun Idul Fitri itu disatukan di Masjid Jami. Lah syaratipun Masjid Jami menika masjid ingkang tanahipun wakaf, masjid tempat kangge Jumatan. Lah angsal napa mboten menawi musala Baitul Salam menika damel salat Id ya angsal mawon. Tapi siaripun menawi tiyang sekampung kok damel piyambak-piyambak siar hari raya menika kirang. Mila dipusataken wonten masjid. Lah terkait masjid pripun? Bagaimana hukumnya seseorang yang melakukan sholat id tidak di masjid, melainkan di tempat lain seperti halnya di tanah lapang? Boten masalah. Sejauh masjid itu satu tidak muat.
Sejauh masjid itu tidak muat untuk melaksanakan sholat id bagi masyarakatnya. Yang nomor 2, tiada lain kecuali tempat lapang. Mila nek wonten warakan unji menika niku nggih saenipun salat wonten masjid. Amargi masjid kula panjenengan ingkang damel Jumatan menika kangge salat id tesih cekap. Nah, nomor 3 nipun menawi salat ten masjid menika posisi tempatipun langkung suci. Benten kalih menawi wonten tempat lain. Amargi tempat lain kados lapangan ngoten niku mboten terjamin kebersihannya. Temriku soalnya damel angon kewan. Wonten telepong, wonten brindil macam-macam. Mila meniki ingkang paling penting aspek manfaat. Ya afdol ten masjid ketimbang wonten lapangan. Karena lapangan itu bukan untuk sholat, ngoten. Tapi masjid untuk sholat. Catatannya memang kalau memang masjid itu muat, kalau muat, nek dibanding-bandingke ngoten nggih, tetap afdol masjid selama masjid itu juga muat. Lah, menawi kedua-duanya tidak ada, monggo nembe ten tanah lapang. Sebisa mungkin juga dibersihkan dari najis. Niki hukumipun sunat. Selain niku wonten kesunahan malih ketika saking pentingipun salat id saha khutbahipun menika piyantun-piyantun ingkang terhalang untuk melakukan salat menika juga dianjurkan untuk datang ke masjid, bukan di dalam masjid melainkan berada di luar masjid. Perlunipun napa? Perlunipun mirengaken napa ingkang dados urian hikmahnya khatib terkait pelaksanaan terkait masalah Idul Fitri. Contonipun ingkang riil saumpami wonten piyantun estri ingkang nandang udzur menika meskipun tidak sholat tapi disunnahkan untuk berangkat ke masjid dalam rangka mangayu bagya wontenipun hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha kalih ngrungokaken napa ingkang dados urian hikmah. Hari ini langkung kepenak malih. Mila ingkang paling penting kula panjenengan sedaya niku sadar napa mboten. Kesadaran yang tinggi tentang pentingipun mirengaken napa ingkang dados urian hikmah meskipun ada penghalang sakmenika khotbah ten pundi-pundi utawi pengaosan utawi pelaksana Idul Fitri menika sampun wonten medianipun kados streaming online. Pun wonten pengeras suara ngoten. Lah niki malah kadang-kadang sing ten jero masjid malah orang ngrungokake apa yang menjadi isi dari khutbahnya khatib. Mestinya itu yang paling penting. Ngoten. Wong ingkang boten salat mawon dianjurkan bagi perempuan untuk selama tidak ada fitnah untuk ke masjid. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, di antara kesunahan malih menika kula panjenengan sedaya niku melaksanakan salat gerhana. Dados salat sunnah menika wonten ingkang sabab, wonten ingkang anduweni sabab, wonten ingkang mutlak, wonten ingkang muktarin. Ingkang anduweni sabab ingkang kula terusaken riyen. Nomor kalih salat sunnah kados salat gerhana matahari, gerhana rembulan menika juga sangat dianjurkan. Amargi menika salat-salat sunnah ingkang sifatipun temporer. Seringkali kula panjenengan menika mboten saged nglampahi salat sunnah gerhana matahari lan rembulan. Mboten ngertos tata caranipun karena salat-salat seperti itu jarang kita gunakan. Jangankan salat sunnah gerhana, yang salat 5 waktu saja kula panjenengan syarat dan rukunnya juga belum sempurna. Ngaten nggih. Napa malih sing salate sifate tahunan.
Kalau beberapa kali menemukan satu contoh, satu kasus ketika seseorang melakukan sholat id mawon, imame niku kelalen takbir niku yo sering. Rakaat pertama 7 kali, rakaat kedua mboten 5 kali mboten, ya takbir intikal pun karena saking supe. Wonten setunggaling kasus ingkang lucu niki, tapi kula memaklumi karena nek kula ningali niku barangkali imamnya mboten ngertos caranipun. Iki nggih nyun sewune, bile pemahamanipun kirang jangkep, di samping niku juga ana kalane dereng pirsa. Ada sebuah kasus ketika pelaksanaan sholat id menika imam niku rakaate pertama niku takbir selain takbiratul ihram menika takbir ingkang disunahkan menika kaping 7. Lajeng rakaat kedua menika sasampunipun sujud imam menika takbir intikal mawon lajeng maos Fatihah. Boten takbir nambahi takbir 5 kali. Nah, sasampunipun salam menika imam niku ngaju meneng matur kalih jamaah. Para jamaah nyuwun sewu, wau kula salate takbir kedua, rakaat kedua menika kirang takbir 5 kali. Kula namung takbir intikal mawon. Mila saking punika monggo kita baleni salat malih. Akhiripun jamaah niku terbagi 3. Yang separuh menika duduk, yang separuh menika nderek salat malih, yang seperapat menika napa nderek salat malih, yang seperapat bubar. Niki menunjukkan hal-hal semacam ini ingkang imam niku kedah ngertos. Mila abot dados imam nggih. Panjenengan kepenak dadi makmum mawon ngoten niku. Asline ya penak dadi makmum. Sing berat niku dados imam, bertanggung jawab penuh dalam pelaksanaan hal-hal keagamaan. Ning kadang-kadang makmum niku segeleme dhewe. Karena memang merasa berat ya segeleme dhewe ngoten niku. Paling penak kan makmum nggih ngoten niku. Tergantung melu manut supir kan ngoten. Nah, dari kasus niku ketika dilihat dari sisi fikih, ketika seseorang tidak membaca takbir pada rakaat kedua, takbir 5 kali menika tidak masalah karena takbir itu salat itu juga hukumnya sunnah. Ketika ada kejadian yang seperti itu karena memang lupa juga setelah salat id ya sudah kita lanjutkan dengan khutbah. Itu manusiawi, menungso ya lali nggih, lali. Nah, ini yang sifatnya tahunan. Jangankan tahunan, wong sing harian mawon agar imam nembe pikirane mboten budreg, mboten plong, ngimami be salah-salah bae. Nggih napa mboten? Temriki sering napa mboten? Nah niku mila imam niku sangat penting. Mila tugasnya takmir niku mbombongi imam supaya imame konsentrasi. Ngoten. Mila nek ten Mekah ten Madinah imam niku waosane anteng, salate anteng, ayem ngoten karena wis ora mikir urusan duniawi, wis dipikirke masjid. Nek ten mriki malah ora, imam wis kon mikirke masjid, kon mikirke makmum, kon mikire sembarang-barang. Imam ora ana makmum ora ana pengertiane utawa takmire ora ana pengertiane. Akhire imame mumet, mikir butuhe dhewe, mikir musala, akhire salate kacau. Ora ramung-ramung nek ra ngono salate salah kabeh. Jenengan titeni mawon, imam anggere meh badah cokan kelalen. Nah niku jenengan kudu tanggap, iki imame wis butuh duit. Jenengan terjadi mboten mriki? Kula yakin terjadi lah. Agar imam ngimami traweh wis arep badah kok salah-salah wis bundet iki. Iki bojone wis geger iki. Sementara Pak Imam belum bisa memenuhi tugasnya seorang suami. Nggih, wonten nggih niki kasus nyata. Kula yakin wonten meskipun kula tidak menyebutkan siapanya. Sami imam-imam lintune ngoten. Mila imam niki ya sangat memegang peranan penting terhadap pelaksanaan salat, baik harian maupun tahunan. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, salat sunah menika dipun bagi wonten 3. Pertama menika sabab mutaqaddim.
Artosipun sabab mutaqaddim menika sabab-sabab yang menyebabkan sholat sunnah itu disunahkan. Contohnya kados panjenengan sholat tahiyatul masjid. Panjenengan sholat tahiyatul masjid itu disunahkan manakala panjenengan mlebet masjid. Sholat sunnah itu tidak disunahkan kalau panjenengan tidak masuk masjid. Ngoten niku. Semanten lagi kados sholat sunnah wudu, disukril wudu. Mila nek wonten sholat sunnah disukril wudu menika aslinipun kan sanes saking Kanjeng Nabi, istihadipun niku saking sahabat Bilal. Kan wonten ten kitab Risalatul Muawanah niku pun nate kula criosaken napa dereng. Suatu saat Kanjeng Nabi niku ngendikan kalih sahabat Bilal, "Wahai Bilal, saya mendengar suara sandal terompahmu itu sudah terdengar di surga, sementara jasadmu masih ada di dunia. Amaliyah apakah yang engkau istiqomahkan sehingga menyebabkan peristiwa tersebut?" Nah, sahabat Bilal niki lak muridé Kanjeng Nabi. Sahabat Bilal niku lak budak sing dimerdekakan oleh Kanjeng Nabi. Sahabat Bilal niku juga tidak istilahnya napa nggih, ya bagaimanapun tetap manusia biasa, tidak seperti halnya Kanjeng Nabi. Untuk mengatakan sejujurnya, sahabat Bilal niku ya mandan isin-isin pripun, rak penak lah. Aku ki sapa? Beda dengan Kanjeng Nabi yang memang orang makhluk pilihan, ngibadahnya mesti ya top markotop dibanding saya. Lah Kanjeng Nabi itu mendesak Mama Bilal, katakan Bilal, sejujurnya apa yang Anda lakukan yang menyebabkan Anda masih dunia tapi suara sandal terompahmu sudah terdengar di surga. Dengan malu-malu sahabat Bilal matur, nyuwun sewu Kanjeng Nabi, menika karena panjenengan ingkang nyuwun nggih akhire kula aturaken. Ngeten Kanjeng Nabi. Saya itu setiap habis wudu beristiad sendiri untuk melakukan sholat sunnah 2 rakaat. Sholat sunnah 2 rakaat. Niku bagian dari rasa syukur kula karena kula masih bisa melakukan wudu. Mila setiap habis sholat sunnah, habis wudu kula melakukan sholat sunnah li syukril wudu. Nah niki Kanjeng Nabi mendengarkan apa yang disampaikan oleh sahabat Bilal ini terkait dengan hal baru yang sebelumnya Kanjeng Nabi tidak melakukan, itu mengapresiasi. Berarti kan Bilal niki gawe bid'ah dhisik nggih. Karena memang sebelumnya Kanjeng Nabi dereng lakoni salat sunnah li syukril wudu. Nah, ketika melihat penuturan dari sahabat Bilal terkait salat sunnah li syukril wudu ini, akhirnya Kanjeng Nabi merespon, wah bagus itu sahabat Bilal, nanti saya akan melakukan, saya juga akan menyampaikan kepada para sahabat. Sak sampunipun pertemuan niku wau kali Bilal, akhiripun setiap Kanjeng Nabi habis melakukan wudu, beliau melakukan sholat sunnah 2 rakaat yang dinamakan sholat sunnah li syukril wudu. Begitu juga Kanjeng Nabi mengabarkan kepada para sahabat, dan sahabat juga mengikuti apa yang disampaikan oleh Kanjeng Nabi yang sumbernya yaitu dari sahabat Bilal. Nah, oleh para ilmuwan hadis, itulah yang dinamakan sunnah takririyah, sunnah yang ditetapkan oleh Kanjeng Nabi. Kan sunnah ada yang qauliyah, ada yang fi'liyah. Lah yang takririyah itu ketetapan yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi terkait masalah amaliyah, sehingga Kanjeng Nabi itu menganggap baik dan melakukannya. Terus tidak semua bid'ah itu la. Ngaten nggih. Oleh kula panjenengan urip ora iso nganggo bid'ah. Ngene mboten, justru kita itu bisa hidup dari bid'ah. Ning sing penting ampun bid'ah sing dolalah, tapi ya hasanah. Ngoten. Nggih zaman rumiyin Kanjeng Nabi ngaji mboten di online ke kaya ngeten niki nganggo HP ini bid'ah niki. Sayi'ah napa dolalah niki? Hasanah. Karena napa? Ketika
HP digunakan untuk online pengajian ini kan harapannya dari sisi manfaatnya, ketersebaran manfaat ilmu itu jauh lebih luas. Mengingat sing ngaji pagi iki wonge ora akeh. Milo diperlukan adanya siaran langsung biar bisa dinikmati dari mana-mana. Selain itu juga didokumentasi oleh YouTube, sewaktu-waktu dibutuhkan bisa diunggah kembali, bisa dilihat kembali. Jadi niki wontenipun HP niki online itu bisa menyempurnakan adanya pelaksanaan pengajian. Maka ini masuk kaidah fikih ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Keberadaan online HP untuk online ini malah hukumnya menjadi wajib. Mila ampun ngantos niki nggur sedina rong dina tok bar kowe ora blas. Saben dina setiap ngaji kudu online karena ini bisa menyempurnakan dari adanya pengajian. Fungsinya apa? Membantu saudara-saudara kita yang hari ini tidak bisa hadir tetap masih bisa menyimak melalui siaran online, melalui YouTube atau kapan-kapan ngoten niku. Nggih. Terus yang hari ini nggak bisa datang besok bisa melihat. Ngoten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Menika wau pertama sabab mutaqaddim. Nomor kalih menika namine sabab muqarrin. Sabab muqarrin menika sabab yang bersamaan dan menyebabkan salat sunnah itu hukumnya sunnah. Contonipun menika wontenipun gerhana matahari, baik rembulan maupun matahari. Wujudnya gerhana matahari dan rembulan itulah yang menyebabkan kula panjenengan sunnah salat gerhana. Tapi munculipun gerhana itu salat kita, salat sunnahnya disunahkannya itu kalau memang ada gerhananya. Kalau gerhana belum keluar dan sudah tidak ada, maka kesunahan itu pun hilang. Milo ini pelajaran salat sunnah gerhana itu pelaksanaannya ya saat ada gerhana. Kalau gerhana sudah tidak ada, sunnahnya itu pelaksanaan salat sunnahnya itu sudah tidak ada. Contoh saumpami ngeten. Lajnah Falakiyah PBNU mengatakan memfatwakan bahwasanya tanggal sekian akan terjadi gerhana matahari. Gerhana matahari pukul 13.30. Nek lagi jam rolas, ya kesunahan salat gerhana ya belum sunah. Ngeten. Lah kesunahannya pripun? Ya setelah gerhana matahari itu ada. Sementara rampungnya jam 2, maka jam 2 seprapat niku ya sudah tidak disunahkan lagi. Napa malih panjenengan sing kemutan, wah aku kelalen ora salat sunah gerhana, baik matahari maupun gerhana bulan. Terus tak qodoi, ya juga tidak sunnah. Karena sabab muqarrinnya itu sudah tidak ada. Ngoten nggih. Lah, sabab mutaakhir menika sabab sing paling akhir menika salat sunnah mutlak. Salat sunnah mutlak. Salat sunnah mutlak menika salat sunnah yang memang karena Allah dan tidak karena apa-apa. Tidak ada sababnya apa-apa. Ngoten. Mila kalau wingi ten mriki wonten mboten amaliyah Prabu Bekasan nglampahi salat sunnah. Ten mriki niate pripun? Mutlak nggih. Nek secara syariat niku mboten wonten salat sunnah lidaf napa Prabu Bekasan mboten wonten. Karena itu ijtihadnya ulama, nggih. Ijtihadnya mujtahid, ulama, diteruskan oleh ulama. Nek wonten para ulama tasawuf niku salat sunnah lidafil bala. Niku mawon kathah guru-guru kula niku ngageme salat hajat utawi salat sunnah. Niki termasuk sebab mutaakhir. Niku beberapa salat sunnah. Lajeng salajengipun menika salat sunnah itu ada yang pelaksanaannya miturut kitab niki. Niku ada yang disunnahkan dengan berjamaah. Ada yang tidak disunnahkan untuk berjamaah. Salat sunnah niku. Nek salat fardu kan dia sangat diajar fardu kifayah nggih.
pelaksanaan jamaahnya fardu kifayah. Artisipun kalau ada orang muslim yang sudah melakukan jamaah niku sudah gugur orang muslim lainnya. Itu pun tidak menutup kemungkinan ya tetep. Engko nek angger musala Baitus Salam iki sing makmuman mung siji, ya repot ya nggih. Repot niku. Alasane lha kae wis mangkat tok, wis gugur kewajibane ya repot. Ya musolane komplang-komplang ya repot mangke nggih. Malah si areki kirang. Imame juga males ngimami. Sing ngimami makmum. Apa meneh wis imame adzan dhewe, puji-pujian dhewe, qomat dhewe, ngimami dhewe. Ah wis repot pol niku nggih. Kula wangsuli para rawuh ingkang kawula mulyakaken, salat sunah ingkang disunahaken kalih jamaah menika diantaranya adalah salat Idul Fitri, salat istisqa, nggih, salat gerhana. Niku lan salat-salat sanese kejawi salat sunah sing boten disunahke kalih jamaah niku adalah qobliyah dan ba'diyah ten rawatib. Nggih, ten rawatib. Apa panjenengan nate tiyang niku jamaah salat sunnah qobliyah isya ngoten niku jamaah? Mboten. Mboten wonten to? Nggih. Ba'diyah isya mboten wonten to? Ngoten niku. Mila niki salat sunnah yang tidak dianjurkan dengan jamaah menika namung salat sunnah qobliyah kalih ba'diyah. Namung niku mawon. Mila nek sakniki wonten pelaksanaan salat duha berjamaah enggak masalah. Salat tarawih berjamaah enggak masalah. Ngoten. Salat hajat berjamaah ya enggak masalah. Witir berjamaah enggak masalah. Ngoten. Nggih. Dari sini sing dimut-imut nggih. Pelaksanaan salat sunnah yang tidak disunahkan dengan jamaah namung kali niku qobliyah nggih, kali ba'diyah salat fardu. Niku tok, lintune sunnah dengan berjamaah. Mangke niki mau, kalau mau niki mangke salat isyraq sampun. Niki ya sunnah berjamaah. Semanten ugi mangke panjenengan duhanan sareng ya gak masalah. Ngoten nggih. Meskipun ada pendapat yang mengatakan salat duha juga tidak boleh berjamaah. Tapi melihat itu dengan dikanipun para ulama ingkang kaula waos niku selain salat qobliyah ba'diyah, salat sunnah apapun itu boleh dilaksanakan dengan berjamaah. Soalnya napa nek kula panjenengan salat dhewe kan kayane abot. Ngene apa mboten? Ngene apa mboten Pak Didi? Jenengan tarawih dhewean kira-kira gutul 23. Nek ora jenengan ki faktore kalih kayane abot. Siji omahe cedhak musala, nomor loro ora kepenak karo mertuane. Kowe akhire terus jenengan kowe trawahe butul. Ngene apa mboten? Tapi bareng wis kulino rasane kepenak. Ngene apa mboten? Ngoten. Coba nek sing omahe pinggir gili mriko, alah omahku pinggir gili ora cedhak musala. Salat tarawih kayane bolong-bolong kecuali memang orang sing entuk hidayah ngono niku. Coba Pak Danang niki ora dadi penggerak niki kayane ya mbuh padha wae. Nggih, ngoten niku. Mila ternyata kula panjenengan saling mensupport cinta agama niku hukumnya ya penting, hukumnya ya wajib nggih. Mila nika wal asri innal insana lafi khusrin illal ladina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi. Niku lho. Wa tawasau bil haqqi itu kan diantaranya memotivasi saudara kita agar kita dan saudara-saudara kita menika patuh tunduk taat dengan ajaran agama. Syukur dengan enteng, tidak dengan adanya paksaan. Tapi kalau panjenengan makome paksaan. Ngaji esuk ngeten niki dipaksa pas tenan apa meneh Mas Didi bola-bali coba ora omahe ora cedhak musala ngeten niki kayane ora ngaji ora nggih ngoten. Ternyata kula panjenengan iso istiqomah juga faktornya tanggung jawab dua ya karena keterpaksaan yang diistiqomahkan akhirnya dadi ikhlas. Akhirnya mindsetnya dados wah nek minggu esuk jadwalku ngaji kan ngoten nggih. Itu karena sudah menjadi karakter. Nek kalau belum ya segeleme dhewe. Kadang-kadang ya nek emot ya ngaji, nek sadar ya ngaji, nek ora ya bablas. Ngoten. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Lajeng
salat sunnah menika ingkang paling utama napa to? Nah, kula panjenengan kan kalian cok banding-banding nggih. Nggih, jenengan nglampahi salat pilih-pilih napa mboten salat sunnah? Pilih-pilih napa mboten? Milih-milih nggih. Jenengan paling-paling pilihannya salat duha. Nggih, salat duha ngoten niku nggih. Tapi nek salat witir kayane jarang-jarang nggih. Jarang-jarang nggih Pak Timbul nggih, witir nggih. Paling pilihannya salat duha mergo kepepet iki wis akhir bulan. Nggih, cicilane akeh dadi salat duha. Ngoten niku. Salate iki karena ya Allah njaluk rezeki ngono kan. Tapi salat witir jarang. Padahal mangke niku salat witir kali salat duha tesih afdal salat witir. Ngoten. Mila kula sebataken niki. Beberapa salat sunnah paling afdal pertama memang salat Idul Fitri. Baik Idul Adha maupun Idul Fitri, tahunan. Terus gerhana, terus istisqa, lajeng salat witir. Nggih, lajeng salat witir, terus nembe salat tarawih. Nggih. Malah salat tarawih, terus salat sunnah qobliyah ba'diyah. Qobliyah ba'diyah mawon ingkang paling top niku, paling afdol niku qobliyah subuh. Lho, qobliyah subuh ketone 2 rakaat. Kuwi tapi wabot, nggih. Wabot niku, mila witir karo qobliyah subuh niku unda-undi. Jane niku sak badane witir nembe qobliyah subuh. Ngoten. Mila wonten dawuh, wonten tiyang kok uripe rekasa niku iso dideleng sekang salat subuhe. Nek salat subuhe apik, otomatis di antara apik niku ya ana qobliyahe barang. Ngoten. Akhir jenengan tingali tiyang uripe kok rekoso, delengen salate dhisik terutama salat subuh. Ngoten. Ternyata salat subuh niku ajaib niku. Ngoten nggih. Mila wonten sedekah subuh macam-macam nggih. Ngoten niku sedekah maring musala, sedekah subuh ra ketang 2000 kontinu. Iku menjadi sababiah Gusti Allah paring rezeki. Nah, selain itu nembe salat-salat sunnah duha, nembe salat-salat sunnah liyane termasuk tahiyatul masjid, termasuk salat sunnah li syukril wudu. Nggih. Dalam keseharian kalau panjenengan sing ampun dilupakan niku pertama salat qobliyah ba'diyah. Lajeng salat witir, lajeng salat duha, lajeng salat isyraq, nggih, salat isyraq. Niki sing dalam keseharian. Tapi kayane kula panjenengan sing mandan-mandan istiqomah utawa mandan rada ana pamer-pamere wae iku gelem nglakoni kayane qobliyah kali ba'diyah. Wong nyong dadi takmir ya patut-patut itu ya arep salat ya qobliyah dhisik ora kepenak disawang karo makmume utawa apa meneh imam. Ngono kan. Coba nek ora dadi imam. Dadi makmum bae ngliyus bae salam langsung lancing. Ora badiah-badian ngene apa mboten. Kan ngoten nggih. Wong patute imam. Tapi iku wae ya ora apa-apa. Daripada ora sama sekali. Engko nek wis kulino dadi ikhlas-ikhlas dhewe ngoten niku. Ya nek kaya termasuk juga karena faktor tokoh. Kaya Pak Timbul nek mboten qobliyah, mboten ba'diyah ya ora patut, Pak. Jenengan bar salam plencing ya ora patut. Nggo kasepuhan, nggo gandulan no. Bar salat tok terus plencing lunga ngene ora dzikir ya ora patut. Ngene apa mboten? Wis dudang dadi tokoh ngono kuwi dene salame plencing bendina kene dititeni ngono. Ya patut-patute mbok terpaksa apa ora ya patute ya qobliyah ya ba'diyah. Waya dzikir ya nyontoni ngoten niku. Semanten ugi witir. Mila sang ini witir niku nggih fadilahe ageng sanget. Nggih. Wonten setunggaling dawuh nek mboten lepat niku. Sapa wonge gelem nglakoni salat witir, insyaallah wong mau tidak akan merasakan panasnya api neraka. Lah sebab nek mboten salah niku. Mila Kanjeng Nabi niku nate ndhawuhi kalih sahabat Abu Bakar. Sahabat nggih, Kanjeng Nabi menika nate ndhawuhi kalih sahabat Abu Bakar ngeten. Niku takok kalih sahabat Abu Bakar. Abu Bakar dalem Kanjeng Nabi, seleramu ya isih salat witir, terus sering ngoten ning nggih nyuwun sewu. Niku nggih napa ya kadang-kadang bolong. Lah sampean nek nglakoni salat witir jam pira? Wong kula niku nek kula niku termasuk tiyang sing turune ngebu Kanjeng Nabi, angel tangi tengah malam. Mila kula niku nek salat witir sak sampune salat isya. Sak sampune salat ba'diyah isya.
Niku kula witir rumiyin, ya minimal niku 3 rakaat. Ngoten. Lajeng benten kalih sahabat Umar, nggih Kanjeng Nabi sampun dangu kalih sahabat Abu Bakar jawab, oh ya wis gak apa-apa. Lakoni witir nggih sak sampune ba'diyah Isya. Ngoten, ten kitab iki keterangane ngoten. Lajeng dalem nggih monggo. Nggih 1 rakaat tok ya monggo, ning ya masyaallah kaya rakaat. Ya monggo sih. Pancen aturane ngoten, serakaat, 2 rakaat sampai 11 rakaat nggih. Ya monggo. Wong nek jenengan ditangkleti jenengan mendoane siji apa loro, pilih pinten? Wong kejangan kan gitu. Wong bojo mawon lho jenengan karepe ping bojo 3, ning mergo rawani bae kan ngoten nggih. Nek urusan duniawi kula panjenengan kayane kepingine akeh. Duwe mobil siji kepengin tambah, gitu. Duwe motor siji kepengin tambah. Duwe bojo siji kepengin tambah. Niku duniawi, tapi ini urusan akhirat rata-rata mesti golete sing sithik. Lah niki kula panjenengan sing ngoten. Niku termasuk diantaranya adalah ciri-ciri orang yang tidak senang dengan urusan akhirat yang ngoten niku. Cenderungane ngoten niku. Kula ya ngoten niku. Kon traweh 11 karo 3 ya pilih 3 kan ngoten nggih. 3 apa siji ya pilih siji ngoten. Tapi nek urusan duniawi karepe kula panjenengan kepingine serakah. Menungso serakah. Ngene mboten. Di motor siji kepengin loro ngoten nggih. Jadi sahabat ya Allah niki enggane di motor lah nggo jamaah ya kepenak, nggo nyambut gawe kepenak. Bareng wis di motor apakah seperti itu? Jamaah jalan nyambut gawe tenanan? Ya belum tentu. Mila kula nek nggo juluki lare pondok niku. Guayamu njaluk motor men sekolahe ning kampus kowe terus ngaji ning pondok iki cepet ngono. Padahal wis ditukoke motor jebule statuse ya ning ngono-ngono. Selfie ning ngisor curug ngendi-ngendi wayahe ngaji ya bablas ngono. Niku ngoten. Kula panjenengan ngoten niku, nek nelangsa ya Gusti rekasane nderade motor mlaku bae. Bareng di motor lali karo apa karepe kan ngoten nggih. Sami di mobil siji, wah iki di mobil loro telu kepenak. Niki aku mangkat dhewe, bojone nggo mobil dhewe, ngoten niku. Bareng duwe mobil ya loro ya, engko ya kepengin maning. Niku manusiawi, ngoten nggih. Ya monggo. Kula lajengaken. Akhiripun Kanjeng Nabi juga nangkleti kalih sahabat Umar. Sahabat Umar witirmu pripun? Nah, kula witire selalu di sepertiga malam Kanjeng Nabi. Ngono. Apa ya saya nggih, setan niku wedi kalih kula kok. Setan niku wedi kalih kula. Ngoten. Setan niku ajeng papasan kalih kula niku seminggir riyen pados dalan liyane. Ngoten niku. Mila nek kula niku selalu 2:30 malam niku pasti sepertiga malam pasti bangun. Kula pasti melakukan salat witir itu sebagai salat akhir dari sekian salat sunnah. Kan ngoten. Mila niki dados pelajaran para rawuh. Pelaksanaan salat witir itu harus setelah salat Isya, baik sudah tidur maupun tidak. Beda dengan salat tahajud. Kalau salat tahajud itu syaratnya harus bangun tidur. Nggih, benten nggih. Panjenengan capek badhe nyambut damel bar salat Isya wae kita kayane angel tangine. Jenengan salat witir riyen bar ba'diyah Isya ngoten niku. Terus ndonga niku ya Allah Gusti kula niki kayane awake rasane kaya pegel pol iki. Ya nyuwun ditangekke tengah malam. Dene ora tangi ya wis ora urusane kula panjenengan kan ngoten niku. Napa malah nek turu apa tau ndonga ngoten niku ya Gusti kula nyuwun ditangekke tengah wengi men Isya tahajud. Ngoten niku napa ora tau mikir ngoten niku sama sekali. Kayane nek kula ya seringi jarang ndonga ngoten niku. Gusti kula badhe istirahat mangke tengah wengi nyuwun ditangeni. Kaya jarang ngoten niku. Turu ya les ngoten niku mawon nggih. Napa malah ngujat-ngujat arep turu wudu dhisik maca kulhu maca ayat kursi kayane memperakan onje kayane kena diitung sing ngoten niku. Malah ra sida turu lah iya. Wong arep turu wudu dhisik dadak ngoten niku. Niku nek mboten tiyang pilihan angel ngoten niku nggih. Nah, nomor kali pelajaran niku wau, nggih, kula wangsuli. Pelaksanaan salat witir itu syaratnya dilaksanakan setelah salat Isya.
baik sudah tidur maupun belum. Beda dengan tahajud, nggih. Beda dengan tahajud. Kalau tahajud itu pelaksanaannya setelah salat Isya, tapi harus setelah tidur. Terus salat witir itu salat sebagai pamungkas atau salat untuk mengakhiri dari sekian-sekian salat. Karena setelah witir ada salat qabliyah fajar, qabliyah subuh. Ngoten niku. Wonten ingkang ngendikaken ngeten iki. Afdal di qabliyah witir karo qabliyah salat witir karo qabliyah subuh. Wonten ngoten sing eyel-eyelan ngoten niku. Di satu sisi wonten sing ngendikaken langkung afdal witir. Wonten sing afdal subuh. Ngoten niku. Urutanipun afdal witir terus nembe qabliyah subuh. Lah kula panjenengan kok iso dua-duanya? Ya sae. Nek ora iso apes-apese qabliyah subuh. Amargi kadang-kadang witir niku cokan ke lalen, tapi nek qabliyah subuh karena kula panjenengan niki wis tangi sedurunge salat subuh menika salat qabliyah subuh. Lajeng muncul pertanyaan ngeten niki. Sunnahnya salat sunnah qabliyah subuh itu di musola apa di rumah? Sunnahnya pelaksanaannya di rumah. Mengingat ada sebuah hadis, jangan jadikan rumahmu sebagai kuburan. Artosipun rumah yang tidak digunakan untuk membaca Quran, rumah yang tidak pernah digunakan untuk melakukan sholat baik wajib maupun sunnah. Rumah yang tidak dipenuhi atau dihiasi dengan kebaikan. Omah ora tau nggo keapian, akhirnya setane akeh. Beda nek sering nggo ngaji Quran, nggo maca sholawat, nggo zikir, nggo qabliyah, sing menempati rumah kula panjenengan niku malaikat. Akhire malaikat karena yang bersemayam di rumah kita itu malaikat, kita terjaga dari keburukan-keburukan. Dilalah wonge ya sregep ngibadah, wonge ya kepenakan, wonge ya apik, ya tolong menolong karo tangga ya apik, mudah melakukan kebaikan. Tapi nek omah kaya kuburan isine setan tok, dilalah ya omah ya sering rame, ya konflik bae, masalah ya bertubi-tubi. Suami padu karo istri, anak bebeling bonget niku ciri-ciri omah sing di dalamnya itu dipenuhi dengan setan, bukan malaikat. Mila jangan jadikan rumah kita sebagai kuburan. Artosipun tidak ada amal kebaikan. Amal kebaikan apa? Maos Quran, damel salat baik sunnah maupun wajib, go mau sholawat, go keapian lah. Termasuk go ngaji, kitab, go mulang, go napa niku. Mila jenengan rasakan omah sing sering go ngibadah, go ngaji, kali omah sing rata tinggoni, kira-kira benten apa mboten? Omah rata tinggoni kan suwung kan benten kan? Kali sing ya ten musala ngeten iki, nyaman to. Tapi jenengan ten panggenan sing ora tau go keapian, ora tau go ngibadah, kira-kira betah nyaman apa mboten? Mboten kan? Lah niku penting sangat. Dan iki mila panjenengan nek ten griya ajeng ten masjid ajeng ten musala qabliyah niku ten omah nggih. Tahajud qabliyah witir ten omah. Mangke nek jenengan salat ning masjid, ten masjid salat tahiyatul masjid. Ngoten nggih. Ngoten. Lah monggo, kadang lah kula wis kadung kulino ning musala pripun. Ya monggo, ning sing penting omahe niki ampun ngantos tidak digunakan untuk melakukan kebaikan. Sehingga yang bersemayam itu setan kan repot nggih. Setan repot. Nek malaikat kan niku omahe. Ya nyuwun sewu. Kula bae ngraosaken. Kula kemutan mawon rencang-rencang kula niku jaman rumiyin. Rencang kula omahe niku alas gawene arep ambruk. Tapi tiang niku temriku nyaman bae, wis ya betah bae niku. Kathah lho disenengi tiang ngoten lho. Tiang saya temriku niku nyaman. Tapi kok sakwangsi lho wonten omah niku gedhe magrong-magrong, tapi tamu wae lagi mlebet sedelok bae ra betah. Lah niki tipe-tipe omah kula panjenengan niki kira-kira tipe-tipe sing pundi? Niku saged ditingali. Biasane ngangger omah kok ndadosake tiyang niku betah, kerasan. Niku biasane omah sing memang satu faktor memang sing di omah ramah karo sapa bae. Kan ngoten nggih. Nomor kalih niku faktor fasilitas. Subi, wong jenengan duwe omah ora ana WC-ne kira-kira.
Kira-kira tamune jenengan kira-kira betah suwe mboten? Arep pipis teng pundi? Oh mriko ten Kalen, mriko. Kira-kira iku betah suwe mboten? Mboten nggih. Nggih, tiyang ngoten niku nek sing di omah kok karo tamu open, iku ya tamune betah. Ngene apa mboten? Tapi nek sing di omah kok tamu sing napa wonten tamu sing di omah kok kira-kira mecucu bae, niku ya tamune mboten betah. Lah makanya agar wonten omah kok sering wonten tamu, itu menunjukkan rumah itu rumah yang baik. Ya, yang baik. Tamune tamu apa dhisik, ngene tamu sing elek ya repot nggih. Sing apik lho nggih. Niku karena apa? Karena tamu itu kan fungsinya ketika bersilaturahim nih kan, tamu itu ketika keluar dari rumah kita itu membawa balak yang ada di rumah kita. Niku wonten riwayate. Kula kayane nate matur, tapi kula panjenengan kelalen. Suatu saat niku wonten sahabat ingkang didhawuhi kalih Kanjeng Nabi, merga wadul asline ya mboten usah kula omongke sing niku. Baik ngeten iki, Kanjeng Nabi niku nate dolan ngene sahabat. Lah sak sampunipun ketika ajeng kondur niku Kanjeng Nabi meling kalih sahabate kalih garwane. Mengko nek aku bali aja kesusu sampean mlebu omah. Sampeyan delengen aku nalikane aku wis menggok ning kiri utawa nganan. Engko sampeyan lagi mlebu omah. Ngaten niku. Estu setelah Kanjeng Nabi kondur niku sahabat niku kalih garwane itu carane ngarep omah nguntapke niku kalih melihat sampai Kanjeng Nabi belok di sebuah gang. Ternyata nopo? Ternyata ketika Kanjeng Nabi keluar dari rumah sahabat itu, maka di belakangnya ini hewan-hewan yang potensi membahayakan, kayak ular, kayak napa jelengking, kayak lintu-lintu nih, itu keluar semua dari rumah mengikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dari sinilah menjadi pelajaran biasanya agar omah kok sering ana tamune. Sing sae lho nggih, niku biasane omahe niku tebih saking marabahaya. Nomor kalih Gusti Allah gampangke rezeki. Karena apa? Karena malaikat niku ngedunke rahmat. Ngoten. Mila niki saged dados pelajaran dhateng kula panjenengan sedaya. Niki panjenengan nek ditamoni tiyang, buatlah tamu itu senyaman mungkin. Karena hakikatnya tamu itu menghilangkan balak ketika akan pulang dan memudahkan rezeki kula panjenengan. Bukti ini Pak Danang nggih, jenengan ra tamu kayane bronise ra payu, ngene mboten. Niku dadi yang sangat dibutuhkan oleh Pak Danang itu tamu. Karena tamu itu membawa rezeki, itu bukti nyata Pak Danang. Nggih, ra tamu. Sakniki tamune malah keren, ora tamu sing wujud, tapi yang tidak tampak bisa rupane apa? Pesenan ini online niku lho, iki ya tamu juga, ngoten nggih. Tamu juga, ngoten. Nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, menika beberapa amaliah-amaliah kesunahan di samping wajib ingkang kula dasari menika. Nggih, dados salat 5 waktu ibarat tiang dagang niku modal utama, salat sunnah itu ibarat badi. Lah terserah kula panjenengan arep ngarabadi sithik napa kathah niku pilihan setiap individu. Ngene mboten? Terserah piyambak panjenengan piyambak arep ngarabadi yang ngono ora ya ngono. Yang paling penting sudah kami sampaikan, ternyata banyak sholat sunnah yang belum kita lakukan dan itu bisa menambal kekurangan dari sholat wajib kita. Begitu juga puasa dan lain-lain, itu juga puasa dengan puasa sunnah. Kalau sholat wajib dengan sholat sunnah. Kalau kita cekap semanten ingkang saged kula aturaken, mugi-mugi wonten manfaatipun saged dados pencerahan dhateng kula panjenengan sedaya sehingga ibadah kula panjenengan sedaya saged sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala dados ilmu ingkang manfaat. Sedaya kekirangan kekhilafan awit awal dumugi akhir kawula nyuwun agungipun pangapunten kawula akhiri wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.